Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Wilujeng enjang para siswa, ketemu maneh ana ing pamulangan basa Jawa. Menawa ing pamulangan minggu wingi awake dhewe wis sinau yaiku bab wewaler, dina iki nerusake ing bab wacana eksposisi. Amarga wacana eksposisi iku uga ana kang njlentrehake bab wewaler lan kabudayan-kabudayan Jawa liyane. Supaya luwih cetha, ayo disemak bareng-bareng bab wacana eksposisi ing pamulangan dina iki. Tegese wacana eksposisi. Wacana eksposisi yaiku wacana kang njlentrehake sawijining bab utawa menehi pangerten kanggo wong liya kanthi gambaran utawa ilustrasi kang cetha supaya bisa njembarake wawasane pamaca. Ing basa Indonesia, wacana eksposisi adalah jenis paragraf yang menjelaskan salah satu bab atau memberikan informasi kepada orang lain dengan gambaran atau ilustrasi yang jelas agar dapat menambah wawasan pembaca. Mangkono bab tegese wacana eksposisi. Wacana eksposisi tandane yaiku utawa ciri-cirine paragraf eksposisi yaiku angka 1 arupa wacan kang isine njlentrehake sawijining bab utawa informasi. Angka 2 ana gambaran kang cetha utawa ilustrasi kang cetha bisa wujud katerangan, gambar, proses utawa tata cara, grafik lan tabel kang magepokan karo isining wacan. Dadi ana ing wacana eksposisi iku biasane ana katerangane kang awujud gambar, tata cara, ing basa Indonesia diarani proses utawa langkah-langkah, grafik, tabel kang isih ana hubungane utawa magepokan karo wacan ing kono mau. Angka 3 panulisane adhedhasar kasunyatan utawa fakta lelandhesan kasunyatan kang sabenere. Dadi wacan eksposisi iku adhedhasar kasunyatan utawa fakta. Angka 4 migunakake basa kang baku. Jinise wacana eksposisi utawa jenis-jenis paragraf eksposisi. Jinise wacana eksposisi ku ana 9. Angka 1 eksposisi definisi, tegese wacana kang dijlentrehake mawa menehi katerangan pangerten salah sawijining bab. Dadi isine pangerten utawa ing basa Indonesia pengertian, definisi. Angka 2 eksposisi proses utawa tata cara. Wacana kang isine tata cara utawa proses ngasilake barang utawa salah sawijining kedadean prastawa kanthi runtut. Dadi ing jero isine njlentrehake tata cara, proses ing basa Indonesia langkah-langkah ngasilake barang, menciptakan suatu produk utawa tata cara, langkah-langkah, proses prastawa kanthi runtut. Tuladhane umpamane carane gawe motor listrik. Nah, iku ana ing proses. Ana ing budaya tata cara tingkeban utawa pitonan ing adat Jawa umpamane mangkono. Tata cara mantu adat Jawa. Nah, itu mlebu ana ing eksposisi proses utawa tata cara.
Eksposisi klasifikasi tegese wacana kanggo nglumpukake bab-bab kang duweni sifat padha. Dadi bab kang duweni sifat padha iku didadekke siji ing sajroning eksposisi klasifikasi utawa paragraf eksposisi klasifikasi. Angka 4, eksposisi ilustrasi tegese wacana kang sipate umum kang mbutuhake tuladha utawa conto sing sipate nyata. Dadi ing ilustrasi iki tuladha utawa contone iku sipate kudu nyata, kasunyatan, adhedhasar fakta. Angka 5, eksposisi perbandingan tegese wacana kang isine kanthi cara mbandingake bab siji karo liyane. Bab siji karo liyane tegese mbandingake kedadean kang ana ing panggonan siji lan panggon liyane kang beda. Eksposisi laporan wacana kang tumata lan nuntut kanggo nglaporake kedadean kang wis kelakon. Eksposisi berita wacana kang isine pawarta ngenani kedadean lumrahe wacan iki akeh ditemukake ana ing koran. Angka 9, sebab akibat wacana kang urutane kawiwitan saka sebab tumuju akibat utawa sewalike saka akibat tumuju ing sebab. Pungkasan angka 9, eksposisi pertentangan wacana kang isine bab kang mbedakake siji kelawan sijine utawa ing basa Indonesia diarani pertentangan. Carane nulis wacana eksposisi yaiku angka 1, nemtokake underaning perkara utawa tema. Angka 2, nemtokake ancas utawa tujuan. Angka 3, lumpukake bab-bab prastawa utawa data saka sumber kang cetha. Angka 4, gawe cengkorongan utawa kerangka kang cocok karo underan perkara kang dipilih. Dene angka 5, ngrembakake atau mengembangkan cengkorongan dadi wacana eksposisi. Tuladha wacana eksposisi kanthi ira-iraan utawa judul Merti Dusun. Coba digatekake. Merti Dusun yaiku salah sawijining tradisi kang wis lumrah lan suwe lumaku ing karang pradesan tlatah Jawa. Tradisi iki katindakake sawise rampung anggone panen. Kabeh mau katindakake minangka salah sawijining wujud syukur mring Gusti. Saperangan kagiatan katindakake acara Merti Dusun iki. Kulinane diwiwiti resik dusun utawa lingkungan sakiwa tengen. Para warga kanthi gotong royong ngresiki papan kang reget. Iki mujudake menawa tradisi Merti Dusun iku akeh mupangate. Warga bisa nuwuhake rasa pasduluran lan bantu pinantu bab apa wae. Merti Dusun kala mangsane diramekake kanthi hiburan-hiburan tradisional kayata wayang kulit, ketoprak, jadilan lan sapiturute. Kanthi mangkono, kesenian tradisional lumantar Merti Dusun iku uga tetep kanggo tontonan lan bisa dilestarekake. Kira-kira kepiye Merti Dusun ing desamu utawa panggonanmu? Coba critakno kanthi runtut. Gladen. Coba gawe wacana eksposisi bab Merti Dusun utawa bersih desa ing desamu utawa panggonanmu utawa sakiwa tengenmu di sekitarmu. Gawenen 3 paragraf bae nggunakake basa Jawa ngoko utawa basa krama kanthi runtut lan nggunakake basamu dhewe. Digarap ing buku catatan, difoto, kakirimake lumantar Teams. Mangkono pamulangan ing dina iki yaiku bab wacana eksposisi.
Muga-muga para siswa bisa ngrampungake gladhen lan bisa ngrampungake jumbuh karo wektu kang wis katemtokake. Matur nuwun. Wassalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.